sing mbok alami cari mulai awal kerja tadi apa security nang pabrik iku lho cari sing Darjo iku lho. Oh iya pergudangan itu kan. Iya. Ya apa ceritanya iku Pak? Wah, Cuk. Pitik kae yo. gak lah. Pitik. Senteran. Ayo terus lanjut. Biasanya di pabrik itu ya biyen iku sik 2018 lah. 2018 itu kan di pemane di jero gudang. Jero gudang kan sik tahun semono, Bro, ya. Iku lampune minim lah. Jadi kan Miskin apa berarti ya? kakekmu. Ya gak lah kan. Terus. Kemungkinan mati ya. Mungkin ya durung ono sing tak cetekno pisan kan. Saklare iku. Soale kan ya aku anyar nek kono. Jadi pabrik iku kan kayak skate ngono. Jadi kayak apa sih ngaran? Pabrik apa iku? Pabrik sepatu. Jadi kan ono per skate kok apa sih jenenge? Perak. Iya, perak iku kan ono selawe rak. Jadi kayak ngesaf ngene iku lho. Nah, jadi ya wis dawa, Bro. Lah, ning ngono kan kontrol lah jam 12 kewajiban Minggu ya. bengi isu kan gak ngarang Akhirnya bro kan riset apa isu kontra bro ya. gak usah isu kontrol itu Terus is jam 12 itu pertama kali kerja ning kono iku kok wis mlebu ndek gudange iku gak enak hawane iku wis panas padahal iku sih bengi lho ya wis raya mlebu kan niku bengi adem ya. adem. Terus Tapi ketiku panas. Panas. Pertama kali. Terus Sing pertama iku ndek ngene sekitar rak. Kan rak iku ono 1 sampai 25 tuh. rae iku. Rake. Jadi iku rak telu Jejer-jejer ngene ya. heeh, Sampai selawe. sampai selawe. Terus Lah sing jare kancaku iku ndek rak telu. Telu kok keramat. Oh ya. ya apa iku? Waktu iku ning kono kan iseng cerita arek-arek iku. Sing cerita. Moro-moro nyandak rak telu iku mau. Karena kan di kono iku tau ono kejadian wong proyek iku lugur teko rak. Rak telu iku mau lugur teko kono. Lapo wong ngene? Brojol es. Kok iso takok ngono. Proyek. Kok mengerjakan ngono, Iya. pas mengerjakan. Jadi ono pekerjaan proyek misal dirak telu iki ono sing harus diperbaiki lah. Iku baru dikenakno. Yo lanjut terus. Iku ya apa ceritanya bro? Lah ceritanya itu kan koncoku lek wayan dirak telu iku wis lang 6 bulan lho ya. Iku cerita. Kok nis kerjaan 6 bulan kan Iya. iku? Iya baru cerita. Iku salah bro ya. wah, sore Hari ini coba sesuai sama sebuah sih ya. sekalian. Lanjut ya pak. Lah dirak telu iku jare koncoku golek ndelok mendhuwur. Ya udah penasaran kan ya. Jenenge anyar tapi koncoku gak mendetail cerita, pokoknya ndelok mendhuwur ngono. Wis Yes. wanti-wanti ku ya. Tawanti-wanti. Paling penasaran paling ya. Dilarang makin menantang ya. Terus Nah. ya apa iku pak? Terus Lah waktu itu Justino waktu itu dino Jumat kalau gak salah ya. Iku kontrol aku jam 12. Aduh, bagaimana tuh? Ya sih mang aslinya gak kepikiran. Waktu itu gak kepikiran pas kontrol itu. Jangan cek gini pintu masuk mlebu gudang itu baru ngeh aku. Oh iya rek. Tidak telu. Ya siseng lah aku mlaku kan. Di lorong samping ya. Kan gini aku ngotak gini bro. Iya. Iki persekat-sekat akeh. Mari ngono lorong samping lah pas tidak telu. Mandek lah ya. Yang penasaran. Iku akan delok langsung bro. Cuman iseng-iseng delok lorongnya rak telu iku. Ya iseng delok langsung tak delok mundur titik ya sih kemana kejadian sing gak enak. Apa? Iku dik kono iku ono sikil tok.
Terus Lah sikil tok iku mang wis ngerti lah wong lungguh ning kene kayu ngene iki lah. Iku Gelantung ngono ta. lantung ditekuk. Iya. ngono. Wis. Sok lah Pak, Bro. Ngono kan mlayu. Gak Ya, mlayu. sik ta lah. Pas ngene iki. Ketok sikile tok. Awake tak gak Kamu. sikil tok. Iya. Kan di sore iku dirak dhuwur dhewe posisine kan. Jadi di sore iku full sepatu. Jadi awake dhewe ning delok kondisi ini kan gak ketok. Mbok ono awake tak gak. Wis jelas pasti ono awake lah. Cuman gak ngetokno. Cuman sing ketok waktu iku sing ketok. Ya apa sikile? Sandalan apa sih bosok ta ya apa? Rupane Iku sih bilang kaya wis yo apa bro ya. Jenenge pucet. pucet ireng lah. Ngerti pucet ireng? Wanjai. Pinter Pak. Ya Allah. Berarti wis bosok ngono ya. Iya. Kan ya wis kayak sikil wis karo purpose sikil lah, Bro. Terus iki teko iku langsung melayu apa ya? Bisa langsung ngicil kae awake dhewe wis. Mlaku. Kan ono kamera, gak enak kan. Iya. Moro-moro. Kan. Izin, Bro, ya. Saim, Jo. Izin. Mlaku ya sempat kepikiran iku, Bro. Gowo nang ndi. Ya saya gak cerita nang kanca-kancaku, cuman aku tok sing sekedar tahu ngono iku. Cuman ya arek-arek wis padha ngerti kabeh lawas, arek lawas. Gak cerita nak sing ngelarang pean mau. Pean gak cerita nak arek. Enggak, Gak karo berarti. karo lek aku bahasane tahu ketemuan ngonoan iku. Kan mantu kejadian KB iki ya. Ono maneh sing luwe serem lah. Kayak bagiku lho ya iki ya. Karena aku dhewe gak tau ngalami kejadian kayak iki. Mulut itu. Ayo, dia apa, Jo? Kejadian iki waktu udan. Ya udane gak terus. Ngerecek lah, udane ngerecek. Lah posisi udan ngerecek iki. Posisi mulai kerja jam 11. Jadi antara 11.20 11.25 lah. Iya. Kan di kawan di pantai, Bro, lek Ibu sore iku ya kan ya. Ibu sore. Aku ikut yuk moro-moro lewat di daerah PLN Porong. Wis ngerti lah PLN Porong ya. Porong Daerah Tol Mindi. Mindi. sing gak digawe kuwi. Gak gawe. Terus mati lah iku ya. Alternatif. Lah rekanku nek udan ngerecek, Bro. Tak kira wis terang. Ijen lah aku. Cuan. Cok, aku sumpah kaget, Cok, sumpah kaget. Cok. Lanjut. Udah ya iku, Bro. Gak, Bro. Setelah udah ya. Lanjut. Lah, waktu itu kan balik nang kene pas udan ya, lewat Mindi. Ya, Pak. Udan lewat Mindi. Lah, iku ono siji masjid sing digawe sih. Toko Mindi. Oh, sing sampinge kuburan. Iya, Iya. samping kuburan. Iya, ro aku. Lah, di kono iku ya awake dhewe iki bersikap biasa aja, Bro. Pulang kan. Mulai kerja ya bersikap biasa ae. Iku mau mlaku banter apa? Lindi udan posisine, gak wani banter lek udan. Lah, posisine waktu iku mlebu rono nang kene Mindi pas ya. Mari ra sepur iku wis kano wong blas sepi. Ono wong siji nek ngarep tapi waduh. Iya, kan gak mungkin tak uber ya, Pak. Dikira aku begal kan gak. Betul satpam, Bro ya. Pelan satpam Iya. ade. Terus Lewat Mindi lah. Lah marine Mindi kan masjid kan jalan nang makam iku. heeh. Iku wis mari lewat kono. Mari nglewati masjid iku perasaan wis gak enak, Bro. Ping balik tapi wis dipaksa keadaan untuk lurus. Oh kan aslinya kan kepingin puter balik kan. Iya, karena feeling kan nanggung iya. Nanggung. Lanjut. Tengah-tengah iku padahal ya. Terus Kurang didik. Lah mari tekan kono. Iku ono dalan proyek sing nang ngene Lapindo. Pertigaan sing ora Lapindo. Ya, ngerti kan ya. Lah di kono iku biasa sih ono kono iku ya sudah recek-recek pancet ngono. Lah iki aku ya iseng ae sih. Cuman aku ngangkat spion nang ngene mburi. Spion sepeda iku tak angkat nang ngene mburi titik lah. mbok arana nang mburi. Karena apa? Iseng apa ya? Ya gak iseng karena wis dhewe feel gak enak, Bro. Ya feel gak enak wis tak arakno lah nang kene mburi titik. Dan
waktu itu kejadian itu bener-bener di luar nalar bro. Kayak kan tahu gak sih kak dik gonceng kuntilanak ngono iku. Boleh bro. Kak. Oh, bro. Aman bro. Si. Ini apa? Nyengklak. Heeh. Nyengklak. Cuman waktu itu adalah nah wajah iku gak ketok rambut tok ngono. Berarti rambut kene sing ketok. Iya, wis teko sampingin lho. Rambut iku jauh nyamping ini gitu. Kan otomatis ada wajah kan. Jenengan nyeklak kan Iya, ada berono. Itu Terus? rambut itu. Kon ekspresimu. Ya sempet kaget pisan, bro. Sok. Kate gak terima sok tok lho. Ya apa? Wah, Rim bareng ya. wis tambah ngerim lah, gak lah. Biasa, bro, ngono iku. Sok rim ban ini ya. tambah totolan. Terus bro. Terus bro, masih bro. Kalah pas lo. Serem iki bro. Waktu itu ngene, bro. Iya. Lah, iku kejadian iku dan iku tak posisi tak gonceng pisan kau kak. Liwat di sore tol. Heeh. Exit tol lama iku gak kegawe. Muter lah. Lah di kono iku bener-bener sepi. Padahal ya koncoku sing dodolan ning kono iku jare jam semono ancene udah recek tapi ono wong sing buka. Biasane. Iya. Gak biasane. Tapi wis ana angkringan ya pas iku. Ono, cuman gak rame. Lah posisine udan kan bro, ono sing buka, ono sing gak biasa ya. Tapi jare koncoku sing dodol ning kono ono sing buka. Lah posisi aku lewat iku sepi. Bener-bener sepi pi. Kan wong blas. Gak ono. Terus Embu ya, itu wis karena opo kan aku gak ngerti. settingan ngono paling ya. Anumu ya. Terus bro. Lah, iku posisi lewat ndukure exit tol lama lah, tol HK itu. Sampai aku mendisor ya, terus kate tutup oma. Enggak sampai tutup oma sih. Ya posisine hampir tutup oma lewat aku lihat pemukiman pun ya, iku sepi wong. Si ono iki mburimu. Ono. Nututi aku lho. Kan ngetut iku bareng. Terus. Bareng emang lewat daerah-daerah pemukiman. Iku sing mbuh iku jam 11 20 selawe antara sakmonoan lah. Berarti Ya. kon lihat Japon ya iku ya. Japon. Cek sepi. Sepi. Ana wong. Lah, pas ana ngelewati sekate tutuk omahku, bro. Iku baru ambu wangi ngono iku. Paham enggak? Wangi kok melati. Terus Ambu kan. gak Buntut ya. Gak sih. kambuan. Buan. Kagak. Aspes. Terus Lah, Dik. Omahku kan dalan sepi ya, tuang pisan. Panjang. Lah ono siji tower. Ya wis dik kono iku moro-moro ilang. tower tidak mamu iku ya. Iya. Cuk merinding anjir. Oleh mau. Gak kalian. Kakak. Ayo. Kak, iku pas tutup tower wis ilang. Ilang tuh tower. Gak perasaane pengen mulai awal gonceng iku gak ono panik-panik ketok apa yo. Asline awake dhewe ki panik, Bro. Jenenge Jenenge panik lah gak dibanterno ae. nah banter kok udine kan. Dik ngarep moro-moro wong padha dik ngarepku ya apa? Jenenge barang Moro-moro. goib. Mas, banter Mas ini ya, kon. Ayo. Mas kaduan Mas. Cuk merinding. Kon tahu? Hah? Dik tepuk. Gak pengen Lah blas. iya, Gak. Cuk. Merinding aku, Cuk. Terus bro. Gak. Ker ya, benar bener. Gak gonceng kuntilanak ini, Cuk. Ya kejadian paling iku tak ceritakno nang ibuku, Bro. Itu dari ibu kan. Ya akhirnya kalau lewat kono maneh. Sampai saiki apa? Ya saiki ya tahu lah. Lah iku ilange kayak ndi men, pas ilange. Di tower. Kita over iku. Iya. Mungkin pinggir iku ilangnya gara-gara ketemu koncone. Ya enggak? Bisa jadi. Iya kan kita tower jare ngono. Akeh Iku pisan, iku horor. pisan. Horor ya. Tower. Mungkin iku di awe pas ini. Wih, emang ono aku ndakno. Anu iki tower iki lho. Tower iki. Pedot. Ngono ya. Iku paling koncone pocong PLN iku, Mbak ya. Jare pengen menek-menek. Kok iso nglakoni kono. Wah. Barang ngono iku. Sensitif asline barang ngono iku. Lho enggak kan dicelukkan kopdar kunti. Sing dari pengen dodol tau tek Bang. Sing di RT 1. Sing rombonge ditinggal. Ini ku anak bro. Lho, pocong guyu itu temen. Enggak. Ndak tangkep iki.
rombongnya ditinggal iku lho. Iya. Temen. Ini kon ya. Aku mungkin sekitar SD kelas 5 lah, kelas 6. Iku bener on tahu tek, Bro. Kira si jen iku yes nyurung lho, kerobakan ya. Set. Ngerti siji. Ben ngerti siji kena warung. Ya. Wis diwanti-wanti ambek sing duwe warung. Aku ana kono posisine kok ana kono. Iku sekitar jam 10-an. Nah, warungnya sing jaga warung mau. Sampeyan kate nang ndi ngene? Kate ngulon ngene. Ngulon iki kono ya. Iya. Iku sepi. Pojokan iku sepi, moro. Kate moro. Lho. Gak wedi ta ngene. Apa diopo ngene moro. Ya wis lek ngono ngene. Lanjut budal, Bro. Budal. Kan kulon-kulon kan tikungan ngene, ngene pojokan. Tikungan ngene, ngene. Mari mengkok ngene. Terus ini ono omah situ, mari ini omah iki ono koyo lahan ngene kosong ngene iki. Mburine lahan kono kali. Pojokan kono kali. Akeh wit apa? Waru. Kan rut waru aku. Karo. Sing ini lho, Bro. Ya. Ini waru jenenge, Pak. Iku baru. Iya, Cok. Tak kira iku lho ding. Semene iku lah. Nah, iku. Lah wonge mandek kono. Diceluk, Bro, nang wong wedok, Bro. Diceluk. Kati tuku. Wis didoli iku, didoli. Wis dikekno. Maro kan diterima sih nang wong wedok iku mau. Pas balik kegere bolong, Cuk. Malah wae ditinggal rombonge, Bro. Ditinggal rombonge mlayu nang kene warung mau. Maro wong kok rame lho, bumer lho. Wis bolong ya. Balik jadi terus ceritoe. Wis gak enak soalnya. Soalnya iku, Pak. Ketep ngising iki. Enggak iki temen juga. Mari toko iku wong gak tau dodol. Sampai saiki gak dodol. Sampai saiki. Mulai aku SD kelas 5 sampai saiki gak dodol. Trauma, Bro. Trauma. Wong ngono iku kan. Iya. Rombongnya sampai siki iki kon. Pancet. Gak dijopo. Ditetetekno fosil. Ya Allah. Ana museum tautek. Tahu tek. Anjing musim banget. Serem tak ngono iki, Pak. Tahu tek, Pak. Untungnya aku diuang kene. Iya, untuk aku itu wong kene. Gak eling gak omongane wong ngene. Siapa? Wong sing kayak gini lek wong balang watu dhewe gak ngarati. Medeni. Iya. Lek sing ditene wong Njopo. Aku. Iya. Saya biar aja. ya Allah.